Aku ya nangku mergawe nang angger mulih. Nanti nang kae Mlowahi Bapak kudu Ita. kene. Nanti kae Bapak Ita kae. Durjo. Awo wakbari aku weteng dedet ning kono ki cek mek tomat tak kanduti ngene iki. Dek bar magrib iki lagi teko aku ya dhewean. Entolas teko. Aku kan. Panjenengan nek gak kondang sih. Bas minyak gimana orang bare mak yo. Bulat lebih gerong. Lagi nek njupuk lombok terus jam piro Mas iki? Kok esuk. Wis mah. Sok. Nah, ya ora kasih. Mbok pirang kilo? Alah aku nek mek sak tas ngene kok. Tas apa? Kena Apa tarik? Marah ya murah ya, Mas. medun mak. Pira, Mas? 30 apa pira mak? Bolah 24. Lah medun wis. Denane 30 mak. Nang telu 8. Heeh. Nenek minyak. Jempleng 12.000 mak. Mbok anu niki. Aku 100. Telu ya aku 200. 200 Pak Wo. Niku sak pinten Mak Dek 200? Sak kilo. Ya Allah. Lombok cempleng putih niku. Nambah. Lombok napa? 14.000. Gak ora nek lombok jempleng. Abang. 2.014. Apa? Lombok. Menyok sing dindok. Minyak 200, lombok cempleng kuwi 14. Malam kula ndek mang. Kon sira dadi angger anu truk lho, angger esuk. Aku nek lasi tak kayak ngono ki wis ditompok untuk piro-piro wis. Untuk 5 kilo, untuk 4 kilo, 4,5. 3 kilo, oh ya ora mesti lah. Ora bakul, saiki ora bakul tapi Ndi mah dipakani aku mengkiri-kiri. Dek kene yen teritis saya masalah golek-golek. Golek dagangan. Iki ki dagangan apa ya aku, mak kemi ya aku. Wis Lain jaman nek ya. Nang enggak sekal genem. apa enek kabeh. Jaman nek. Ya bayem badan gak dikit. Kok kiri-kiri. Kono lho sing sering Iya, kok ditanggung. mayum panganan. Susu. Nah, awak ki mau jadi susu ah. Kok tak biar aja. Ora susune bojomu tok. Tapi tak kira sonlik. Songlik piye? Iya. Sane pegedi ki aku ngono. Gebi. Astagfirullahaladzim gebi mak. Arep peter budi. Enak Mbak sego jagung kok ndodok. Nah aku anggeranku tuku kok sak loro. Iki ajan yo wis. Ora tahu, tuku tak pan dhewe. Aku tuku go jagung terus kok. Umi mang pekno Iya, Pak. 100 Mbah. Besok 100 Mbah magake gamek iya. Mak bare. Ora make kok nggone saringan nggonku. Pasarnya bar. Nggonku ndek iki digo 3 dina, nggon saringan sebar. Iku anu lho. Lah ndek ngenane takok, ndek sok tak tawani jere unine. Nek larang kok ora mbok tawani nek murah tawani ya Lah 1000 ki yo larang wisan ki. iki apa ora ndek ngenane. Ndek sing ngarepane mbok pek kowe kae. Ya urung anu kok. Lah wong mok sak ngarepan sik dek mbok pek-pekan Umi ya dek ndak kon wong teko. Entak Gak ngapa. Aku dilokno. Yo wis lha iya apa ora? Oga yo wis. Lah yo wis Umi ambek dia kan mung ngarepan sak piro. Sak piro saiki esuk. Niku cek anu sing ngendel lodon tok. Iki akeh. Nek iki sak ruwase kaitan mung wis gedhe. Dene dalu. Iki mang marane aku, Mak. Apa? Anu jere mak ni. Jere ini anu. Apa? Jubah kron pengen ngepekno. Lah sing ngepekno jubah kron sapa? Wong ora anu Ora tahu. Lah kowe kok dedakan awan-awan dedakan marani aku ki entuk apa-apa lho Nduk aku. Lah engko Mbah Iman kowe kadung mek. Lah nek aku kadung mek ya tetep tak kekno. Aku yo muni ngono. Iya. Iya kok Gono cepu wae. Gono cepu mak. ora aku ra mek wong nek mbek Yusuf engko tak nek anu tak wikane tak Nek. nek. Anu cakulaan sapa? Rasa. Siapa? Wah, rong dina ya dobal lah. Lagi lha budal jam 5 ke entar duwe oh. Lah kok ndek jere wong iki saiki wis sok. Tuwek. Yo gendong rinjing wong aku nek ngesakno anu dulur kowe dok foto lang Oh, punggunge. gak kuwi lho sapa kok sitoke kuwi lho, Mbah. Mbah. Mbah bojo. Mbah sapa kok sitoke ku lho? Ngarepe Ramto ki sapa? Mbah. Ya alah, sih. Iya. Pak kuwi wis gak temu kuwi. Anu tandur gas. Tandur wis karek. Tandur untuk 100 kok. Tapi awake ya. 100 sih. Aku ki mangrene ki apa tak hidup. Aku yang mana sing njop ngono soran ndek. Ya ndek mah tak parani panas wis hidup.
tak inget to kok kono ke sapa. Aku ya ora roh. Matik dudu. Aku ngarani Mak Roni. Kambine kuning iki tak kira Elis anak wedok. Mak Roni aku. Dudu ki sapa sing sitok nganggo tampil jebrak. Nah, wis gak sudan. Ngarani kok. Oh, alas iki wis Mulih ini kok. Saiki wis anu gak kerja wis kok. Wis ditanggung, Mbak. Tanggung banget. Utang iki apa? Oh, lah. Utang sing lanang 30-an juta. Lah, montong didadekno. Ning gone Erna bodo sing dhisik kae ora nyekel dhuwit dinggo nyang utang Erna. Allah, Pemdang Surabaya aku sing nyawoni 300. Montore Pak E ditukokno bojone Lina sing Jakarta. Dol. Neng, Lah ketok Aku dhewe ya. ndek wau pun. Memang ora Nggih. ngono. Kasar iki gone anu Nggih. Wis kono ngono ya wis ben iki. ditantahno dhek ora anu mari yo ngono iki. Kasen ndek 3 dina. Edhe terus dina, ndek tak kira dina. Ora walah nggo rinjeng ambyah ndek sok. Sejit ndek iso rong dina. Kanteng tak tulis berak, bro, tak kuping. Kare gak rumah. Wis ngono dijire tak kapra jam. Saya lihat belum berat. Menyang yo piye wong yo fokus. Iyalah, Sama tampilan jantan. minyak lah, Mbak. Menyok curug biarang ngono. Jabot to nang menyok ben Ora pae tok. Ya. Gak pae tok. Kok nek jabot nembok foto. Oh, bojoku ben mlebu ning apa? Tober. Tober engko. Nembok mlebu ning apa? Gitu. Matur nuwun dikirim. Aku yo matur nuwun, Mak Damis. Bayem, Mak Damis. Aku yo Matur nuwun Mak Sehat-sehat. Damis. Yo yo. Kalau mak wong apa njaluk ijo kok matur nuwun. ijel lan bayem yo iya, ngono lan bayem yo iya. Mek bayem Apa njaluk ijo Bayem. mek lombok yo ndak ramban dhewe. Apa njaluk ijo lombok. Ya. Apa njaluk ijo gedang waloh enek kabeh. Jange kalau suruh. Ya jeluk apa pondang enek kabeh iki lho jejal wong tani yo. Amin. Wong yang Lah wong tani ki yo Wong ngene. tani ngene iki. tanane Lah gore dekan delok lah apa yo enek lek. Tomat nang ban nang njo kabeh bar Mbah macul. yo mbah kami yo padha. Iya bar macul. Kok ngerti wong tani yo ngene. Yo ngene iki panas perah, guys. Panas perah kakaruan nek gak ngene yo Yo gak duwe duit. belanjane kondi. Lah kan sapa kae? Tapi betul kok iki kono. Kon nandur apa iki? Kelang. Lombok lang. Lombok lang. Kembang kelang, guys. Ngatut nombah penjabut menyok. Ya, butuh menyok. Wah, panenane serba ada. Oh, lah ngono wong kaya Nggih tani nggih, Mbah. iki wong tani yang kepanen. Iki lombok mudun. Bayem mudun. Minyak ora kelar. Enggak lah. Katrol. Rol. Wah, lah sini, guys. Tuh ya. Nah, ya tengkah ya. Nggih, kantun. Hah? Wih. Waduh. Ya. Nggih. Ini. Ben gak ada betone. Kene. Ya wis, gak ada sini ya. Nggih, sula. Walah gedangnya, guys, gedang rojo, sula. Coba misan. Aku kok mak sejak. Yo nang glendang nopo nang nek nang. Aku sungkan dek. Jenengan nitili apa, Mbah Kem? Niki anu, guys. Nek iki lho. Mak iki mung yo mbah aku mung yo gak nganu mak marai. Gak tak siapno, maksudnya iki sendok-sendoke gak dunung.
tak anggap bos bayem kok. Wah, bos bayem Nek ijone apa kok ya? kok ndi iki aku ngono. Kok lak bayem mas aku ngono. Ora ora. Iki lho mbane takon mau ya abang ijone apa kok? Ijone nggo ngosen. Nek teng mriki mau sekitar 20-an boten. Jangan ngono dibagi. Cetit tak delok maksudnya batune tos sik 40-an kok. Paling mau juga untuk ketuk durasi. Sing teng dalan mau. Angger mak dan sepopor. Elek-elek kowe. Mbah ngepekno lombok. Anu tuh nek dipre. Mbah. Mbah ngepekno lombok, guys. Jian panenane wis melimpah ruah kok. Delok. Ngepekno lombok. Nek lombok ngeten niki awet nggih, Mbak. Ya awet ae. Kak lombok cempling yo awet kok. Lombok iki awet lombok ngene iki. Ya wis cempling aku nek tiga kae kok. Tunggu cempling iki. Tiga nanti bayem tak kei. Lombok. Nggih, maksudnya nek apa? Teng ngandhape bayem terus enten lomboke ngoten dadi bayeme dijabut terus enten lomboke ngoten. Walah. Urip. Walah, jos tenan. Ngeten iki nek bebete anu ndederke ambak napa tumbas ya, Mbah? Itu dhewe. Nggih turune nek tumbas gampang mati, Mbah. Anu tuku ki malah awet anune apa? Nek sing tumbas niku lho, Mbah, gendelan niku angger anu tek mati. Nggih, mboten. Nggih, mboten kados nek dederan ngoten. Iya nek lombok cempling, lombok ngene kan yo ape nek tuku wong. Ngoten. Pot. Oh, sing pot-potan ngoten. Potan langsung urip. Nah, aku gundulan mbok anu kaya apa aku mau guyu aku buka. Lah tarae pun sepuh ya ampun, Mbah. 6-7 ya sepuh. Nggih. Fotone pun pinten, Mbah? Putune 3. Oh ditopo mondhe anak. Wah akeh putuku. Ditopo kan mondhe anak. Oh tuku wagih kemana wis. Ya lah jenengan kok kaya raya nek sak monten. Iya. Wah kaya raya tenan ki aku ngono. Ya, ada 120 ki pedagang sing tuku. Nggih. Maksudnya niku kan pun tiba teng pasar ngoten nggih, Mbah. Nek ngeten niki teng petani nggih mboten enten. Ya 100 kurang. Nggih, nek sak larang-larange ngoten nggih. Sak larang-larange ya 100 kurang. Nggih. Pun, Mbah, ya Allah sak resek, Mbah. Nyari. Nggih. Terima kasih nggih, Mbah. Matur sembah nuwun nggih. Bela bae cantomo tenan. Jabut omenyo dipekno lombok. Aduh. Ala nggih nek guyu ditutupi, guys. Akeh iki konten. Dikonteni Mbah Jamli kok, Mbak Jamli kok. Ya untuk muka mengisor, mendhuwur jan iki. Apa lah roh nek iki. Kok kene. Wis mata. Mboten. Tesik. Niki wong tani iki yo niki bosan. Nggih. Nek bayi nang jojo. Rekasane atus keringet nggih, Mak. Yo, Lah wong tani iki panas pereh. perintah karuan kir. Kok Ngene iki wis matur nuwun tetangga dikirim Mbah Damis. Mak Damis dikirim sego jagung, jangan waloh. Lah Nggih. Susu. golek-golek ngene iki yo
besar ya wis tak nggo tuku sapi yo ben kena nggo dondo. Nggih, tangga-tanggane nggih. Oh yo, lha apa? Lah pane wong tani iki lho jajal lah nggih. Ngene iki lho rekasane roh iki. Oh, sithik eding melok entuk-entuk ngene iki duwike kena nggo. Wargane kena nggo. Mangan nyambung umur. Nggih. Iya nek arani. Nggih. Nggih tinggi napa-napa, nggih tinggi kumpulan, nggih tinggi napa. Yes. Mbah nek kesel wisan. Enggak. Biasa. Nggih. Pun penggaweane nggih, Mak. Mateng. Kon Niku. Sawahe ngisor elek to mau ya sawahe. Wow, walah jenengan gadah sawah, gadah tegalan nggih. Ngisor tomo nek gak sawah amleh. Ya alah kok dong telo nang kono kaya apa. Lah ya aku mang sing diwatuni. Lah nggih. Lah sing kuwi jati kuwi teko kono. Walah. Jati kuwi Walah, kekayaane, guys. ning Baik. omah ki nek inanane yo. Nggih niku anu ning ngetoki jati ngoten. Iya ya jatine dhewe kok yo ijek urung iso ngapiki lagi ngadeg omahe tok. Nggih, ya nggih kalih. Nggih. Nggih, kalih mlampah. Karo anak-anake iki enteni saiki anak neh kok sana anake. Wis wedok. Wedok. Kok pinter. Aku urung rono ngene kok. Sing ngenane Lah kowe ya bingung ae. Lis. Sawah mah. Bayem. Awe tak tinggal tandurane iki lho ngenteni prainan Nggih. Nggih kalih tinggi sangu nggih, Mak. Oh. Sing ngenane wis tak kono gelang Lis, kono gelang Lis. Ya yo digawe ya. Ya matur nuwun. Aja tak panganku. Nek segone jagung nek mbok tinggalan tak panganin. Iya ki tak gawe kabeh wis pek-pek. Matur nuwun tinggal kabeh ya wis. Wis matur nuwun. Matur nuwun sanget. Dong mek bayem gendong, mek bayem sekian. Gawe menyok. Ya roh dhewe le. Mae. Lambak abang. Nggih. Iki njuk dhuwit apa ora, Mbah? Hah? Njuk dhuwit. Alah, jenengan tek ngomong njuk dhuwit apa jenengan sangu? Oke dhuwit. Gorene sing akeh. Ya Allah. Kapan-kapan. Nah ini kok Iya. udah Tak pikire abang-abang engko tak. Aja lho, kok tak darani tenan. mae terus kanu ae. Ngono. Bayine loro. Aduh. Lah kok cepatku dikirim ya imbal balike tak iki lho bayam. Imbal balik. Nek njaluk dhuwit ya kono omah. Wis. Mae mboten sangu. Lah umpano kok bano dhek sakit. Amin, biar nang kene. Mbahno lagi kok. Iya. Mbah aku matur nuwun ya, Mbah. Aku ya matur nuwun. Gusti Allah penjaluk. Matur nuwun. Dikirim. Mbah kan timbang ning kono yo wis nek bature ning kene. Nggih. Nggih. Ya anak ngono. Wis nek gawa. Wis. Ora. Mboten. Ora nek kok mulih. Lah nggih. Lah kok ning gawa anu piye tuwangke ae yo. Dipikul. Pikul, Mbah. Wis, yuk. Wis aku matur nuwun. Ampun. Ya. Nggih, mantuk Mak nggih. Nggih. Jalan balik ya. Nggih, amin. Rezekine lancar berkah. Untuk tak dhewe ki rong tani. Angger gelem nang sawah ngono ya. Rupane ngantek kaya ngene iki lho. Nggih. Iki ini. Mbah wis Mbah, balik. Ya, wis ten pira mang. Ya iya. Wah. Niku sing kembang terang niku. Walah. Gak nek terang. Mboten. Oh, jati. Jati ku apa toko kono ngene. Ya Allah keluar bareng guys lho. Wis sapa pokoke wong tani kuwi guys, anu niki wis tanam menanam. Sing penting menghasilkan. Angger tangane gak dikekel mak ya. Nggih. Ini ki enggak delok. Nggih. Ini ki. Ini wis kena iku blonjo. Sudah kan mular-mular ini gak sempat ya ora mular-mular. Nggih, Mak, wong tani terutara niku nggih modal.
nyok. Apa ti mak cok ding? Kok menyok, Guys. Mak. Kaboten-boten. Jenengan kaboten-boten, Mak. Ya ya. Sik. Mari pulang. Marilah pulang. Ya Ya. ora duwe telek asu. Tandurane enak apa-apane. Lah lek to pari, Mak. Iya, kok dijaluk beras engko yo gak oleh. Ya. Tam kangen lara karo arek mbok jaluk. Iki tandur menak cepet. Ya Allah, Mak. Delok blantong menyoke. Oh, tandur kulo biar karek jaluk kita kandhani. Nek sing mentolo ngene kadang nek matan wong ngarit nggih dicolong ngarit. Lagi tuku gak piro? Tuku piro? Bayeme 1000. Nek nang pasar paling 100, Mak. Mun 3000. Terus lomboke seprapat 5000. Terus 8000. Menyoke 2 kilo 5000. Wis piro? 12000. karek jaluk. Wong wis kemironan anune tah yo. Nek iki lho ra dibani. Iki sawahe, Mbak. Niki sawahe wong anu nek mau mak mau. Niki waya matun guys ki. Delok tanduk anune. Niki sik diobat suket mak tanduk anune sukete. Ngono. Nggih, mengki karek nglayung-layung. Karek nganune. Lah tapi kok ora di apa? Jaluti apa ora? Matun. Guys, walah pemandangannya penghijauan sejuk, indah, kekayaan alam ki wis tidak Ini mau gini yo iki siji loro iki telu sak kedok papat limo nek sing mriki anu cengkrek mak yo rodaan ki Mang, maksudnya gak patek nganu banyune dadi kan posisine kan nggo dhuwur. ini kan berbalik kok gula kaya apa lah ada iki sama Nggih. Tanduri pari kok. wis lho Ki diguyu. Arek guyu e Mbak Muri jere. gendongnya gue tak gendong Apane? ayamnya tak gendong Bayeme digendong. kae karo kanan kae tak gendong Tripod. iya Aku genten gawa anu menyok. kok enak men nek katane Enak men ya kowe ya. ben rasane mak kowe putih mak kapok ora kowe niki nek santek tekan omah Lah aku teko kono lho, ngetek teko kene. lho gak lho iki terusan iki nyendong ngene santek tekan Terus omah dhewe to barange. Wong aku iki wong ora banyak duit. Wis untuk sak terges. Lek jaluk bayi melek jaluk lombok dikeki. Oh. Serah dhewe lah kowe. Lamur. Kok koyo ngono nasibmu? iya rupak cek glowing kurang aduh skin kare ilang Sekian kira gludus.
Ya Allah. Wong padha ngedungkruk kadang. Mak niku balik boten tek ngono. Pancen tak balik. Dibalik ya kena. Jengkengnya ya kena. Ya Allah. Guys. Ada lagi jaraknya antara Marwah Madinah dan di Mekah Sekitarnya. bahkan nih kau pun kerenggosan nih. Ya Allah. Ngono Mbah Kem duduk lah. Nggih. Wis mantep wis. Lah iya. Yo. Abah Ji. Ngasak. Ngasak. Ngasak menyok nggone Dek Karsono. Bayem gentokan iki. Untuk marek-marek niki ya. Om kamu dipekno bayem Om 100. Iya ya Om. Maton ya loyo ngono. Aku masak nggo di Mbah Karsono. Banyune sesuk ya Om. Ah? Enggak. Iya, lho. Aku gak tuku nang kowe kok. Iya, Mbak. Iya. Ya, aja tuku nang kowe. Iya. Lho, aku ora tuku nang kowe. Tuku nang pas anu njaluk Dek Karsone dikeki kok. Ora kudu tuku kowe. Iya, kamu ndak kelangan saya. Langsung pusat. Lombok entuk. Lombok abang dikeki. Yo. Lah kok ora graule sisan. Bayem dikeki. Kuwi kemangine graule. Kon mek keluar gedang. Marah gelem mbok kon menek makmur. Ngono ya. Untuk marik-marik sam. Lomboke ra mbok gawa misan Lombok yo apik-apik. Wonge dikek ngono. Lah aku dhewe nggowo ngene mak. Nek jabat piye polamu? Dek Karsono lah. Tak Lah sakmono dewane tak kira tak jabat dhewe iki, Mbak. Kapok. Iki anak kerike yo. Katrol. Katrol. Ora. Oh, dikokon gawa sakmono aku ya manut ae. Aku mau didarani kowe iyem. Lah kaki iyem nek rene iki lho mek apa? Ngono darani. Iya. Resek. Ndani kok. Wis aku ngasak ya nggone. Iya. Iya. Ora wes sampe tok omah kok. Halah ya. Ya Allah. Becak-becak aku. Lho kok jek nang kene jebule. Lah Dek Karsono mek jek nang kono. Anu kok tesik mendeti bayi loro. 100 kok. Ya Allah ya. Ya ngono kuwi. Bagian iki ya. Lah dhewe kok manuk sikatan. Iya, Mbak yo. Lah kene jek glek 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 lho kono kok bedunduk. Ngarepe moro-moro. Ya Allah, banget terus mulai yo. Wis lemes awake. Sing penting seger waras dono sing rezekine dono blaine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.